Sumingkir. Ora mung mripat lanang, mbok menawa sapa wae mesti ngalembono Neneng. Kejaba kulite pancen kuning resik mrusuh, degek piadeke dhuwur watara 160 cm. Pawakane lencir sedengan, ora kuru, kepara sedhet padhet. Mripat blalak-blalak tajem ruruh, ora jlalatan nakal. Penganggone lumrah, kepara lugu. Nanging merga pancen bisa ngadi sarira, pinter milih kombinasi werna lan bisa ngetrapake penganggon. Njalari meh saben wong mesti kesengsem, keladuking tembung kepencut. Muningane kahanan iku, wong tuwane Neneng suka syukur mring Gusti. Nanging nalika tanpa kenyana nampa tamu kongkonane juragan beras Blantik Sapi Basuki, wong paling sugih sak desane, keluargane dadi bingung. "Wanter, ngendikane juragane, kula kedah wangsul mbeta kabar kesanggupane Lek Darmono nampi pamundhute juragane." "Loh, mengko dhisik to, Ban. Neneng ki kan isih ana SMA, kepara yen bisa kepengin kuliah." "Kula nggih pun matur juragane ngoten. Ning niku lho, putrane lanang untang-anting Anggara sing nangisi bapake njaluk kudu dirabekno sakniki. Perkara pengin nerusake sekolah nggih sekarep mawon, pun dinikahne dhisik." "Wah, abot Ban, ora bisa mesakake Neneng ponakanmu. Aku ora saguh." "Sumangga Lek Darmono, mung yen onten resikone tanggel jawab jenengan. Kula mung sadherma utusan." Liya dina bapake Neneng ngumpulake keluargane klebu simbahe lanang lan Neneng dhewe, ngrembug kepriye murih apike. Tetela wangsulane Neneng ngabangake kuping lan gawe mirise wong tuane. Neneng kipok-kipok milih mati yen dirabi Anggara tangga tunggal desa. Bocah bedigasan ora duwe sopan santun sithik-sithik. Gembagus ora bagus, keminter ora pinter, sekolahe mawon mogol, sing diagul-agulke bandane wong tuane. Mboten gelem kula, wong mati kula lakoni." Neneng banjur ndongeng nalika sawijining dina mulih sekolah bebarengan karo kanca-kancane digodha Anggara ana dalan. Saking wedine kanca-kancane mlayu karepe dhewe. Neneng ditinggal ijen dialang-alangi bocah lanang papat kancane Anggara. Untung ing swasana gawat iku ana bapak-bapak goncengan sepeda motor ngendhegi lan misah ingga Neneng slamet, ora ngalami apa-apa. Mula wiwit kedadian iku isin banget nesu lan bencine karo Anggara ora ketulungan lan tetep cinathet jroning atine. Sidhem, wong papat kenyut aluring pikirane dhewe-dhewe. Wengine sansaya mrambat, pikirane wong papat tetep pepet buntet, ora nemokake cara murih slamet sakabehane. Kamangka pandom jam kang tumemplek tembok wis tumumpang nutup angka 11 lan 12. Swasana tambah nyenyet. Ing prapatan dalan cedhak pasar, suarane ingon-ingone babah lim juguk saut-sautan. Kenthongan ing cakruk cedhak bali desa uga wis ora muni. "Yen Neneng diungsekake kepiye?" Mbah Marto, simbahe Neneng mecah swasana kang tintrim. "Kersane simbah pripun?"
Darmono miterang, "Nggone Darsono adimu ing Bandung, ben ngancani ponakanmu Miranti." Darmono sisihane lan Neneng kaget rumangsa dielingake menawa duwe sedulur kang bebodro ana paran wis puluhan taun. Sakala Darsono kelingan prastawa ontran-ontran ing desane Kalasemana engga kakange ngeblas lunga merga kadakwa kembet. Kamangka sejatine mung gupak pulute. "Aku sarujuk," wangsulane Darmono karo mantuk-mantuk. "Yen genduk ora kabotan, aku jumurung," ibune Neneng nguwatake. "Kowe piye, Neng?" Simbahe isih ntlesih karo unjal ambegan dawa Neneng kang dadi underaning perkara nyuwara. "Yen pancen kula kedah ngorbanake mboten ketemu bapak ibu saged ngudari ruwet rentenging keluarga, kula nderek kersane simbah bapak kalih ibu." Ora mbuang wektu. Sawise nata kepriye tumindake, esuk umun-umun sadurunge mlethèk srengenge, Neneng lan Darmono wis ana terminal bis. Numpak bis Samirana, bablas Ngayogja ganti bis jurusan Bandung. Simbahe oleh jejibahan ngurus layang pindah sekolah lan keterangan kelurahan. Dene ibune Neneng kejibah nerangake marang tangga teparo lamun ana kang nakokake lungane Neneng. Najan diwungkus rapet kabar lungane Neneng saka desane suwe-suwe sumebar lan keprungu kupinge Anggara. Dheweke getun, nesu, gidro-gidro nutuh bapake oleh ora cekat-ceket ngleksanani pamutahe. Nalika ngadepi protese anae lanang, Basuki sauwat kebrongot atine, melu nesu rumangsa disepelekake. "Edan tenan, Bedes Darmono, rumangsane iki sapa? Wani nampik panglamarku. Duwe pawitan apa? Nyawa rangkep po? Dikira aku juragan desa kene ora wani ngruda paripeksa. Cekake kanthi cara apa wae, agal apa alus tak ladeni. Ora-orane ngentekne sapi 10, 5 ton beras. Ayo tandingono aku, Basuki." "Sabar, Lik, sabar. Ampun grusak-grusu waton nesu. Dipikir riyin sing dawa nganggo weninging nala. Niki dudu perkara nyepelekake ning gegayutan kalih katresnan, dadi mboten bisa dirampungi kalih kekerasan." Mangkono Lurah Pramono ngendhakake kakarepane Basuki kang tetela isih kapernah pak cilike. Ketambahan pamrayogane wong-wong kepercayaane, wusanane Basuki ngrumangsani ora bener tumindake lamun nggugu karepe dhewe. Anggara kang wis kadung nesu tetep ngeyel najan wis ora digatekake bapake. Klepat mbrabat ninggal omah metu, ora ana kang dituju. Tekane Neneng ndadekake senenging atine Darsono, pak cilike kang rumangsa sesambungane antarane sedulur tunggal welat kang wis pedhot gara-gara ontran-ontran politik bakal sinambung maneh. Luwih-luwih Miranti kang nembe munggah kelas 3 SMP. Rumangsa duwe mbakyu kang bisa diajak curhat merga padha-padha ngancik dewasa. Wusanane Neneng ketampa nerusake sekolah ana SMA swasta kondang ing Bandung. Adaptasine ana sekolahan apa dene karo kanca-kancane ing kampung ora merlokake wektu suwe. Dasar duweni rupa ora nguciwani tur pinter srawung, sedhela wae kancane wis pirang-pirang, ora ngemungake wadon. Kepara uga akeh kancane lanang saka maneka kalangan.
Miranti melu seneng, jalaran srawunge luwih jembar, tepungane anyar sak pirang-pirang. Kosok balen karo bapake, srawunge ponakane lan anake karo kanca-kancane lanang wadon mbutuhake kawaspadan mirunggan. Ora kok ateges sujana ora percaya marang anak lan ponakane kang ditresnani. Nanging lola laline bocah saiki kang urip ing jaman modern kang wis oleh pengaruh sesrawungan modern tansah ndadekake ketar-ketiring atine. Darsana rumangsa ora kuwawa, kuwalahen anggone ngawat-awati anake wadon loro-lorone kang wis remaja putri, wayah brai, moncer pamore arum gandane. Luwe-luwe lamun ngelingi lungane neneng ponakane uga merga ana gepok senggole bab katresnan jalu lan wanita. Kahanan donya anya panguripan manungsa ora langgeng. Ing titi mangsa Darsana rumangsa jejibahane njaga anak-anake rada longgar. Merga neneng wis lulus lan nerusake kuliah. Miranti setahun maneh nusul mbakyune. Tanpa dinyono, ketekan tamu ngagetake. "Tepangke, kula Rahmadi, niki semah kula." Mengkono omonge tamune karo salaman sakwise lungguhane ing kursi. "Punten, najan kula tiyang Jawa kelairan Banyudana ning wiwit cilik pun urip wonten ngriki, dadi mboten bisa omong Jawa." "Sami, kula nggih mung ngerti titik-titik. Maklum pun puluhan taun golek pangan wonten paran tanah Pasundan." Patemon kang mahune kaku kikuk suwe-suwe padha dene bisa menyesuaikan. Kepara diselingi guyu ben dirasa lucu. "Maaf Pak Dar, saya ngomong bahasa Indonesia." "Monggo, silahkan, ndak apa-apa. Kedatangan saya ingin silaturahim dan memperkenalkan diri. Sebagai orang tua melaksanakan kewajiban memenuhi permintaan anak untuk lebih mempererat hubungan kedua anak kita dengan mempersatukan secara sah." Dek. Dadane Darsana kaya didodok alu. Kaget setengah mati kaya dene krungu bledhek ing mangsa ketiga ngerak. Sakala njenggureng meneng ora bisa kumecap. Pikirane nglambrang kedadean sawetara taun kepungkur nalika neneng ditembung juragan Basuki ing desane kaya kang diceritakake kakange Darmono. "Bapak ndak usah khawatir, saya mengikuti semua ketentuan adat dan agama. Saya sudah mengetahui semua tentang neneng dan orang tuanya dari Ramdhani, anak saya yang sudah akrab sekali dengan neneng." Darsana isih durung mangsuli, mung mantuk-mantuk. Nanging praupane wis katon ora njenggureng. Ing batin kelingan omongane kancane, nyambut gawe kang ngesir neneng arep dijodhokake karo ponakane lamun padha cocoke. Cepet-cepet, capet-capet, Darsana kelingan pancen ana bocah telu kepetung asring jedal-jedul. Nanging ora eling sing jenenge Ramdhani sing endi. Saungkure tamune Darsana ngundang neneng, didedes kepriye sesambungane gegayutan karo panglamare Ramdhani, bapake Ramdhani. Neneng benerake lan ngakoni sejatine anggone ngenam katresnan karo Ramdhani wis 2 taun kepungkur. Nanging kekarone ngenteni wektu kang pas supriye ora gawe kisruhing atine paklike Darsana. Setengah sasi sakwise ketekan Rahmadi, kanthi sesideman Darsana golek sisik melik calon maratuwane ponakane. Tetela bener, omahe Bagus Rangin loro Bandung, klebu pengusaha cilik-cilikan sing sukses.
Kejaba mbukak toko ing kiwane omah, uga nduweni omah kanggo kos-kosan sak cedhake kampus, dilengkapi toko kelontong lan kebutuhan sembako padinen. Ing omah kang ngarepe kanggo toko iku, rancangane Ramdhani manggon sakwise omah-omah karo neneng pilihane. Minggu candhake, Darsana sisihane lan neneng dikancani Miranti, merlokake ngendhangani Darmono kakange lan bapake kang wis pirang-pirang taun ora srawung. Kejaba silaturahim uga nglaporake bab panglamare Rahmadi. Putusane disumanggakake kangmase Darmono kang duweni wewenang. Priye Mbah Kung? Darmono njaluk tetimbangan bapake. Sing luwih ngerti kahanane calon besan lan calon mantumu mestine adimu Darsana. Prayogane dheweke kepriye? Yen manut pamawasku ora ana alangane, luwih-luwih bocahe wis padha tresnane. Tak ya ngono to, Ning? Neneng ora mangsuli, mung mantuk terus ndingkluk. Ya wis, yen kabeh sarujuk, tempuking gawe sasi besar bubar panen. Isih ana wektu setengah taun luwih. Ora gedhen sumadya wae. Simbah dak aturi milih dina becik, dene wangsulane marang calon besan tak borongake adikku Darsana sekalian. Aku njaluk tulung. Cuthel.